Bismillahirrahmanirrahim. Donga sapa wong mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat. Sampean sing seneng donga ring Gusti Allah. Nek donga nok kene madhep ngulon, nok kene nek nang Madinah ya madhep ngidul. Madhep kiblat, madhep ring Ka'bah Gusti Allah. Senajan mek kira-kira gak usah kudu persis. Nek ndonga cahya wayar fa lan ngangkat sapa wong ya dai ing tangan loro ne wong. Nek ndonga tangan loro ne diangkat lho, iki hadise lengkap. Ono wong ndonga gak gelem ngangkat tangan goblok ya. Wong di wong peciran, ayo dia jam peciran ni, menundungu gak gelem ngangkat tangan goblok. Dalile lengkap ya nek ndonga ngangkat tangan, nong ke njaluk ring gone bapak nek pak e njaluk duit yang ngangkat tangan ni, onong njaluk duit yang ini enggak kira dikei. Awas, onong bolon yang peciran tak pirang-pirang itu, ayo nang ndonga nong gak gelem ngangkat tangan goblok. Di dalile rungokno Kanjeng Nabi sing ngendika lho bukan aku. Dalile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbakum sak temene pangeran sira kabeh. Gusti Allah cah iku sindiran iki hayyun karimun. Iku isin banget malu ah cara saiki isin banget karimun terloman banget Gusti Allah kok loman banget nek ana wong njaluk gak digaei isin ah babu nang njaluk ana sira kabeh ring Gusti Allah Kanjeng Nabi ngendika lho iki yastahi isin sapa robbakum isin sapa Gusti Allah ya Rabbakum. Allah becik penak ya jaya. Yastahi isin sapa Allah min abdi sangga marang kaulane Allah. Min abdi marang kaulane Allah. Gusti Allah isin ring kaulane idza rafa'u aydiyahum lho kaya apa? Kanjeng Nabi sing ngendika iki Idza rafa'u nalikane ngangkat sapa abduhu ngangkat sapa kawulane abdu aidiyahum ing pira-pira tangane abidihim ya Pak Abdahu Idza rafa'u nalikane ngangkat sapa abidihi aidiyahum ing pira-pira tangane abidihi ilahi maring Allah Gusti Allah isin nek ana menungso-menungso gelem ngangkat tangane njaluk ring Gusti Allah. Isin apa ca ayaruda yen to nolak sapa Allah. Nolak huma ing aidiyahum. Huma ing tangan lorone mau ya. Sofron hale kosong. Nek ana wong njaluk ring Gusti Allah gelem ngangkat tangane. Gusti Allah isin ape nolak wong sing gelem ngangkat tangane mau dalam keadaan kosong, gak oleh apa-apa. Hadis nek pun sindiran ngene iki berarti luar biasa. Lah tugas sampean ya sampean isin nek gak gelem njaluk, mosok njaluke kok gak gelem. Sama nombok itu, pondok diulangi njaluk, njaluk, njaluk ring Gusti Allah. Bahasa Arab monggo, gak iso ya cara Jawa mau. Ini sering tah, lu ngulangi sama ndonga njaluk cara Jawa. Bahkan kini sering ndonga pakai cara Jawa. Kita ini cah, diwaca-waca hadise iku mau baru artine sampean kudu iso
dipelajari dibolan balene maknane camun ngartenane. Gampang ini ki. Paling sama nak pala 5 menit diskisanen. Soal ini sampean ge cekelan besok ge dalili masyarakat nek sampean dadi kiai dadi wong gede kudu apal ngene-ngene digawe dalili. Jo ngomong tok ngomong tok ngomong tok gampang dalile opo nek. Waruwialan dan ceritakno annau sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaiwono sapa Kanjeng Nabi. Iku yarfa'u ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadhe ing tangan lurune Kanjeng Nabi. Rungokno maneh. Wong brondong iki Kanjeng Nabi lho iki. Kanjeng Nabi iku nek ndonga ngangkat tangan lurune. Kanjeng Nabi iku nalikane ndonga ngangkat tangan lurune. Kok ana wong gak gelem ngangkat tangan iku wong apa? Wong bodho, wong bodho. Sungkan apa jare bid'ah, bid'ah, bid'ah terusno ngono bid'ah leren-leren. Sampai sak pira Kanjeng Nabi ngangkat tangane? Hatta yuro saiko katon katok katon padha wae. Bayadu ibtahi apa putih putihe kelek lorone ibtahi kelek nang jurune iki lho sori kan gegem nyambune lebus ya putihe kelek lorone Kanjeng Nabi basane kelek iki apa cah aku gak iso ya. Ayo apa kelek basane iso sapa sira ngajung aku gak iso kelek lorone iki lho keleke fitu'ain nalikane ndonga. Kanjeng Nabi nalikane ndonga tangan loro ne diangkat sampai nek gak klambenan lho. Putihe kelek loro ne katok. Berarti sampai dhuwur lho katok. Ngangkate dhuwur bukan ngene, gak sampai katok. Engko sindiran aja kok digedal cek katok kelek loro ne aja ngawure. Iku sindiran saking dhuwure ngangkat tangane sampai kelek lorone katok putihe. Kadang ge dalil kudu katok durung katok durung katok lele aja ngono. Ngangkat tangane sampai dhuwur Kanjeng Nabi lanikane ndonga. Diteni iki hadis lho cah. Bukan dawuhe ulama iki dawuhe zaman sahabat biyen. Kula diceritakno ana siji ning hadis. Wala yusiru lan ora nyudang-nyuding sapa Kanjeng Nabi. Bi usbuahi kelawan driji lorone Kanjeng Nabi. Ayo, sapa nek ndonga nyuding-nyuding, aku remataku dhewe nek kecamatan Brondong. Nek masjid lore dalan aku melok Jumatan nok kono kok kesusu mandek gerek Jumatan. Dadaan sing khutbah ndungane Allahumma robbana ngene-ngene. Ayo karek kang aku wong Brondong masjid lore dalan. Sono endi dalile ndonga kok nyuding-nyuding. Gusti Allah kok disuding-suding gak pantes iku arene gak duwe tata krama. Kok ketepaan lho. Aku pas Jumatan nok kono muga kesusu sampai lunga ring Jawa Tengah gak salah. Toto-toto Jawa Tengah nih. Mela Jumatan kono diadakan khotibe ndonga nyuding-nyuding ini. Iku dalile apa? Ono dalile ono silakan. Tapi mbek aku tak salah nono. Mergo gak pantes nek ndonga mbek nyuding-nyuding. Gak mantuk akal. Ben 52 Gusti Allah ngendika afala takilun gunakno utekmu aja plongak, plongok. Ayo nanti campur untung tinggi. Rotaga masih telor jalan. Ini mau nyuding-nyuding ini. Itulah gak Kanjeng Nabi gak tahu kaya ngono. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan ono sapa Gusti Rasulullah. Ku idza madda yadayhi fi doa
lam yarud dahuma khatayam sahbihima wajahi. Iza madda nalikane nyadongaken sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi nalikane nyadongaken yadahi ing tangan lorone Rasulullah. Fidu'a nalikane ndonga. Kanjeng Nabi nalikane nyadongno tangan lorone waktu ndonga. Lam yarudda orang balik akan kanjeng Nabi, orang balik akan kanjeng Nabi huma ing yadaihi ing tangan lorone. Hatta yang sah sehingga ngusapno kanjeng Nabi, sehingga ngusapno bima ing yadaihi ing tangan lorone. Diusapno pecah wajau ing wis makna asli bae gak basa ya wis ing rayine Kanjeng Nabi mundak tambah bingung iki wajib nek rai ana wedana ana tambah bingung iki wajah ing rayine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki nalika nyadongno tangane nalikane ndonga gak tahu tangane dibalikno mengisor maneh sadurunge diusapno rayine walhamdulillah rabbil alamin rayine sama yo ngono. Nalikane ndonga cadongno tangan sampean, angkat tangan sampean. Nek mari ndonga usapno raine. Iki dalile cah diteni ngene-ngene iki lho. Wali kadang dadi kere-kerean wong Islam aliran keras-keras itu. Kula gampangane. Wes, titik. Wa'ai fihi wayukin bil ijabah. Wa ayat zama yento mantep sapa wong lho sapa wong mantep sapa wong fihi ing dalam donga wayukin lan yakin sapa wong yakin ya mantep sapa do bae lan yakin sapa wong bil ijabati kelawan den sembadani lawan den sembadani sampean nalikane ndonga kudu mantep kudu yakin mesti ketompo disembadani ditompo cara Jawa asli kudu yakin aja rek goyang-goyang Gusti Allah nantang sampean untuk uni asnajib lah menungso njaluk ring aku tak kei Quran ya dadi sampean kudu yakin nek gelem njaluk mesti digawe. Lah seneng njalukan yo wedok-wedok njaluk apa? Ayo. Njaluk bojo sing ganteng. Lanang-lanang njaluk apa? Njaluk bojo sing elek. Nah ya apa lanang-lanang bloko. Bojo ayu ndak ngerepoti, cerewet. Bojo elek bae nurut. Mosok lah aku wis pengalaman kok. Wes rungokno. Wa yusaddiqu raja'ahu fihi. Wa yusaddiqu lan banget-bangetaken sapa wong. Banget-bangetaken sapa wong raja'awe arep-arepe wong. Fi ing dalem ijabah ya, ing dalem den sembadani fi jeneng ijabah sama kutu mantep kutu temen arep-arep dungane disembadani kapan yo disembadani kapan yo disembadani nunduk ndonga kaya nandur lho ya nandur gedang saiki panene 7 wulan nandur sawu panene 6 tahun gek wo. Nandur sawu saiki jalu wo saiki gak nandur kare tuku sawu. Gek nandur gedang, nandur klopo. Pirang tahun. Lendunga juga begitu. Kama kola kaya barang kang ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika udu'u wa antum muqinuna bil ijabah
Udu'u ndungo sopo siro kabeh. Wa antum hale utawi siro kabeh. Iku mungkinuna podo mantep siro kabeh. Podo mantep bil ijabah kelawan den sembadani. Bil ijabati yunu ya. Cah nek saman ndungo kutu mantep kutu yakin. Nek mesti disembadani, mesti ditompo. Ojo ragu, ketompo apa enggak, ketompo apa enggak ketompo. Radio kok gelombangnya paling apel gak muni suarane. Dungu kudu yakin nek mesti disembadani. Kama kola kaya barang kangen diko. Sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kanjeng Nabi ngendika ngono. Piye maneh? Saman kudu yakin nek ndonga mesti disembadani. Kanjeng Nabi ngendika udu'u mismariya. Wa antum mukinuna bil ijabah. Udu'u ndonga sapa sira kabeh. Wa antum hale utawi sira kabeh iku mungkinuna padha mantep kabeh padha yakin kabeh bil ijabah kelan den sembadani ndonga cayo lan samar kudu yakin nek ndonga mesti ketompo titik wa lamu ngertiyo sira kabeh bocah-bocah ngertiyo annallaha sak temene Gusti Allah iku layas tajibu ora bakal nyembadani sapa Allah. Gusti Allah gak bakal nyembadani. Nyembadani apa cah? Doaan ing donga mingkol bin ghafilin sanga ati ghafilin kang lali. Wong ndonga mek ngelamun amin amin ada berkate. Yo gak ketompo lho ya amin padha karo ndonga. Sitok sing ndonga kakek ngamini, tapi waktu amin kudu musatno konsentrasi ya. Ndonga mesti ketompo. Niku gampangane. Nek sampean gak mantep gak kira ketompo. Radio gak cocok gelombangnya gak muni. TV gak cocok gelombangnya gak metu gambari. Ndonga gak mantep gak kira ketompo. Wala yamna'na ahadukum min doa ma ya'lam min nafsihi. Wala yamna'na. Ojo nganti nyegah temen. Sapa ahadukum salah suci ni sira kabeh. Minat doa iso ngondungo ma ing perasaan-perasaan yak lamu kang ngawruwi sapa ahadukum min nafsi sanga akale ahadukum manungsa makna akal ya. Dadi ndonga iku kadhak awak sing kamen tata ca perasaan akal sampean iku lho, temenan. Aja nganti sampean lho. Apa ca ndonga sing gak jelas abang ijone gak mantep. Ndonga kok tok amin amin aja. Nek ndonga ditong temenan lho supaya mantep. Jiwane mau lho gak meneh kaya apa tapi yang ngono senajan tah sampe niku gak mantep cak ojo gak ndonga lho wala yamna'na ahadukum ojo sampean gak ndonga muga gak mantep masih gak mantep ya ndonga wae.
Soale apa to? Fa innallaha sak temene Gusti Allah. Ajabah ku nyembadani sapa Allah. Nyembadani doa asyarril kholqi ing dongane elek-eleke menungso, elek-eleke makhluk. Sapa elek-eleke makhluk? Iblis. Iblis ku ndonga ditampa kok. Iblis babonane setan ndonga ketampa. Apa maneh sampean? Nah, kaya apa? Pirang-pirang lho ngene iki mau. Wong ge iblis bae babonane setan ndonga ketampa kok. Apa maneh sampean? Dadi aja sampean gak gelem ndonga, kok aku sik mbeling kok. Wis ta masih sik mbeling ndonga ae. Wong iblis babonane setan paling nakal di dunia. Ndonga sik ketampa kok. Critane dawa iki iblis ya critane. Fadilatus sholawati ala nabi utai utamane maca sholawat marang kanjeng nabi. Cara saiki ndongakno selamat marang kanjeng nabi, sholawatan ndongakno selamat. Lantaran maca macam-macam cara ana sholallahu ala Muhammad ana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ana apa macam-macam. Sholawat iku macam-macam. Siji desa siji cara. Maca selawat apik-apike kelakuan soalnya Gusti Allah ngrempo-ngrempo ning sampean. Supaya aja leren-leren maca selawat. Qala Allah taala ngendika sapa Allah taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi sak temene Gusti Allah lan para malaikat-malaikat e Allah. Iku yusalluna padha maca shalawat sapa Allah lan malaikat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad iki Quran ja. Jangan dibuat main-main. Gusti Allah maca shalawat, malaikat-malaikat padha maca shalawat ana apa iki? Gusti Allah sampeyan ngendika ngene iki? Gak tahu Gusti Allah ngendika, Gusti Allah sembahyang. Gusti Allah poso gak tahu. Sing ana ana Al-Qur'ane Gusti Allah maca shalawat, malaikat-malaikat padha maca shalawat. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina kang padha percaya marang Allah sapa alladzina iman percaya Gusti Allah. Percaya swarga, percaya neraka, percaya ganjaran, percaya dosa jane wong mukmin, wong iman. Wong-wong mukmin, sallu alaihi. Padha maca shalawat sira kabeh alaihi marang Kanjeng Nabi. Wassalim lan maca salam sira kabeh, padha ndongakno selamat sira kabeh. Salam ndongakno selamat. Tasliman kelawan maca salam kang temenan. Kelawan maca salam kang temenan, kelawan donga selamat kang temenan kene diolak-walik. Gusti Allah jangan ndika sampe ngene iki. Wong mukmin temenan sawono aja lali padha ngake-ngake maca selawat marang Nabi. Wasallimu taslima sampe ngrempo-ngrempo Gusti Allah. Temenan padha ngake-ngake maca salam. Ring Nabi Muhammad temenan tasliman ojo leren-leren nalikane maca salam. I Gusti Allah ja sampe ngrempo-ngrempo ngongkon sampean kabeh maca selawat salam. Lho, bukan ngongkon tok Gusti Allah ya iya. Maca selawat, maca salam. Iki sampean cekeli saman angen-angen engko nek mari ngaji saman waca ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saman arteni iki opo ya Gusti aku sampe ngendika ngene. Gak mungkin gak sesuatu yang luar biasa. Gak nek diitung ganjarane wis kok sampe Gusti Allah ngendika ngrempo-ngrempo ring sampean wasallimu taslima temenan aja dilalekno temenan aja dilirwakno
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man sholla alayya min ummati kutiba lahu asyru hasanatin. Manutai sapane wong sholat iku maca selawat sapa man alayya marang ingsun Kanjeng Nabi. Sapa ne wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Min umati sanga umat ingsun umat Muhammad. Maca selawat sepisan kutiba mongko den tulis. Den tulis lahu kedue man. Apa asyru hasanatin 10 kebagusan, 10 kebagusan. Wong mau bakal nampa 10 kebagusan. Nalikane wong mau gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad sepisan. Dadi ndolek kebagusan sing paling top gak ana ngungkuli maca selawat. Kurungu kupinge itu iku pengen dadi wong sukses. Nok donya ni nok akhirate lantar ojo leren-leren maca selawat. Selawat iku ndonga. Lan ndonga iku macam loro, ana ndonga kanggo akhirate, ana ndonga kanggo donyane. Sawan sing akeh donyane dhisik. Cek pinter ngaji, cek sugih dhuwit. Cek oleh bojo sing ayu. Lho, piye ta ngono piye? Lantaran ojo leren-leren maca selawat. Susunane macem-macem. Paling singkat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, paling singkat. Sodok singkat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholat diringkes dadi selawat nariyah. Selawat nariyah susunan sing ditata dening para wali-wali ne Gusti Allah kena iwake gak budek banyune enteng lakonane luar biasa gunane. Baru sampean kamu tak wajib no nek mari salat maca selawat nariyah ping 11 iku selawat sing wis tertata rapi kanggo njaluk apa sak karepe ngolak kasil kabeh. Dititani senajan ndonga dhisik wiritan dhisik terakhir maca selawat nariyah ping 11 baru ngadeg baru nyingkreh senajan diwaca mari imami ndonga. Wakilalan den dawaken ya Rasulullah wahai utusan Allah kaifa iku dus pundi. Iku kek nopo ya dus pundi nusoli maca selawat sapa kita. Maca selawat sapa kita alaika dateng panjenengan Kanjeng Nabi kek nopo kita nek maca selawat dateng jenengan. Susunan kata-katane lho Kanjeng Nabi. Faqala moko ngendika sapa Rasulullah. Ulu. Ngucapo sira kabeh. Iki biasae diwaca nalikane tahiyat akhir. Tapi harus aja mesti ngene gak, iki mek conto. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah mugi paring rahmat jenengan dateng Nabi Muhammad. Abdi kawula jenengan. Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa ala alihi lan muga-muga ing atase kawula wargane Muhammad. Sanak familine jeneng kawula wargane. Sampeyan paring kasih sayang Gusti sanak familine Kanjeng Nabi. Wa azwaji biro-biro bojone Muhammad. Bojone songo Kanjeng Nabi. Wa dzurriyyati lan tedhak turune Muhammad. Anak putune Hasan Husain manak pirang-pirang sing dibantai nang arep ana dipuateni kabeh. Anak turune Hasan Husain nalikane peristiwa Karbala
kebangetan wong Arab kon kok tegane. Mateni anak turune Kanjeng Nabi Hasan diracun sampai mati, Husain diketok gulune diacung-acung. Wong Arab mosok gak duwe akal ta samane. Wong iku putune Kanjeng Nabi. Wong Indonesia gak wani cah ngetok mateni anak putune Pak Harto, anak putune Pak Karno. Nah, kalau kaya apa sik dihormati. Kula kebangetan banget. Itu bukan dongeng lho, cah, sejarah. Peristiwa Karbala, anak putune Kanjeng Nabi dipateni kabeh 81 lho, cah, anak putune Kanjeng Nabi dipateni, diketok-ketok gulune. Dan ya kok sang Kanjeng Nabi sik urip kaya apa, lak nangis gru-gru. Roh putune lho. Aku ngrasakno lho, cah. Luwih sayang ring putu dibanding anak. Mbah putu gak petuk rong dina ndoleki. Lah kok datang dipateni kabeh 81 diketok-ketok gulune. Iki sampean ge angen-angen supaya sampean aja ngono, wong Jawa sing rukun yo. Atane aja nemen-nemen ngurusi partai-partai mbulet. Wis ayo ngurusi ring gone pondok pesantren we pendidikan, ngurusi partai ge opo, paling oleh opo. Duit DPR gak kira bantu-bantu apa. Nyatanya gak dibantu apa-apa. Itulah kamangane. Kama sholaita koyolai paring rahmat jenengan ala Ibrahim yang ngatasin Nabi Ibrahim wa ali Ibrahim lan kaula wargane Nabi Ibrahim. Wa barik mugi paring barokah jenengan ala Muhammad marang Muhammad wa azwaji lan pira-pira garwa-garwane Muhammad. Wa zurriyati lan anak turune Muhammad kama barokah kaya oleh paring barokah jenengan ala Ibrahim ing ngatasé Nabi Ibrahim wa ahli Ibrahim kaula wargane to sanak familine kenek lho cah Nabi Ibrahim innaka saestune jenengan Gusti Allah ku Hamidun Majid. Hamidun zat kang den puji, Majidun kang mulya. Tapi kanggo saman kabeh dirubah aja, kok mundak gak duwe tata krama. Dirubah apa? Dirubah yaiku sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwaji. Ala sayyidina Ibrahim wa ala tambah sayyidina yo cek duwe tata krama. Kok cara Jawa ngono gak Suharto, Suharto, Soekarno, Soekarno, uga, oh Bung Karno, Bapak Soeharto, itu arane Mulyakno, cara kok, cara kene, wong muni Sayyidina dilarang ono bae, gak duwe tata krama undangan. Fadilatul istighfari, utawi iki ku utamane njaluk sepuro. Kula ngendika sapa Allah Azza Maha Agung sapa Allah wa Jalla Maha Luhur sapa Allah. Gusti Allah Maha Agung Maha Luhur ngendika. Wal ladzina idza fa'alu fakhishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru li dzunubihim. Waladina utai wong akeh jari Gusti Allah. Ira fa'alu nalikane nglakoni sapa aladina. Nglakoni fakhisatane kaelekan-kaelekan. Ya kenek kesalahan-kesalahan ya kenek. Wong-wong sing malikane mari nglakoni kaelekan-kaelekan. Auzulamu tongani ngoyo aladina. Ngani ngoyo anfus sampe ngawak dewene aladina. Ngani ngoyo ngelakoni zino, nyolongan, ngerasani tonggo. Lho, us lakoni menungso lho, ngelakoni dosa-dosa, tapi ilingo nek mari ngelakoni dosa, zakaru moko podo
zikir sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Eling ta? Zakar makodo eling, zikir ku eling, ora gak ngerti. Sapa alladzina Allah ing Gusti Allah, seeling Gusti ya ya aku mari nglakone elek. Terus eling Gusti Allah fastaghfaru mongko padha njaluk sepuro. Sapa alladzina mongko njaluk sepuro sapa alladzina li dzunubi maring dosa-dosane alladzina mari gelem njuk sepuro. Iki Gusti Allah sing ngendika disepuro disepuro. Apa maneh katek sampean waca mari salat sadurunge ngadeg astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi sak piturute. Njuk sepuro pae mandi nalikane mari maca Fatihah. Waladdallin rabbi firli wali walidayya amin. Iki donga Pak Njuk Sepur paling mandi Njuk Sepur sing dipraktekno mari maca Fatihah senajan sak jeroning salat. Gak ana larangan, gak apa-apa. Wa qala ta'ala ngendika Allah Ta'ala wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah wa man utahe sapane wong. Ya maliku ngelakoni sapa mansuane kaelekan-kaelekan. Ayo sapa mari nakal beling nglakoni ala. Au ya zalim uto nganingoyo man nafsae awak dhewe ne man. Nganingoyo kebuangeten. Ngurbakno awake entuk diterjun nglakoni elek ngombe arak. Ngombe toak. Muntal pil koplo. Ayo. Wingi ketepakan ja, aku roh kok. Dayaku pirang-pirang, rata-rata teko Surabaya iku senengane ngutang pil koplo, sampe ana sing ngakure ngaku. Pirang-pirang, tapi mana wis kadung dadi kesenengan, ya kudu polisi sing tanggung jawab. Kene intel lho, intele liwat dayok. Daya ini ngomong terang-terangan kayak no Pak Kapur sakit di kulo waras. Waras apa? Lah kayak nopo kulo niki senengane nguntal pil koplo. Ring pondok njaluk didongakno waras. Nah iku lho kasarane. Ono maneh sing ngaku winginane senengane demeni bojone tanggane. Kepengin waras. Nah iku lho gampangane. Nah iki carane mau. Bagaimana sumaya astaghfir mau kari-kari njaluk sepuro soman Allah ing Gusti Allah yajid mongko nemoni sapa man Allah ing Gusti Allah ghafurur rahimah ing banget nyepurane rahimah banget sayangi disepuro disepuro dadi eling-eling. Nek mari ngelakoni dosa, wis aja putus asa, njuk sepuro, disepuro, disepuro. Njuk sepuro macem-macem coro, jane, gak iso coro Arab, coro Jawa, kota tak ulang romben dina iku. Coro, coro Indonesia iso, wahai Tuhan maha pengasih, maha penyayang, ampunilah dosa-dosaku. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu fasabbih mau maha sucikno sira kabeh bihamdi rabbika kelan muji marang pangeran sira nek sampean kepengin disepuro Gusti Allah nyorok dhisik ring Gusti Allah lantar ngegul-ngegulno ngegung-ngegungno Gusti Allah. Lantaran moco subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim maksudnya ngono ya. Joleren-leren moco subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mari ku nangjuk sepuro. Njuk sepuro paling mandi la ilaha illallah la ilaha illallah.
wis gak ana akeh dosa, gak ana gedene dosa nek sampean kang zikir la ilaha illallah entek lebur tumbut las babar blas Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Lah supaya sampean cek disepuro nyorok dhisik ning Gusti Allah. Lantaran mau coba subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Baru njuk sepuro la ilaha illallah la ilaha illallah katene tahlilan la ilaha illallah dhewe nguri dhewe. Kasare begitu. Ikulah ceritane. Wastau filan jalu sepuro sirahu ing Allah innahu sak temene Allah. Kanai kono sapa Allah tawabaku banget nompone tobat. Gusti Allah banget nompone tobat. Wa qala aidon. Wa qala lan ngendika sapa Allah aidon halemane. Kanu qalilam minal laili ma yahjaun. Kanu ana sapa para sahabat ya. Ana sapa para sahabat. Qalilan iku sithik banget. Sithik banget minal laili dalam waktu dalu. Ma apa mongso. Ya jauna kang padha turu sapa sahabat ya jauna yo jim. Sahabat sahabat yo nek dalu turu mek sediluk sampean. Turu kakean turu mulai jam 8 sampai jam sampiro jam 8 ono ae. Sahabat pian nek turu mek sediluk digawet aja dieman-eman. Waktu itu diparingno Gusti Allah ana enteke ana batas ya aja dientekno kanggo turu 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 aja ki apa kewiritan subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim kewiritan la ilaha illallah nek njero kamare dhewe lho gak usah karep meture njaba soalnya apa ta teruse wabil asharihum yastaghfirun Quran aja iki wabil asharin dalam waktu sahur jam 3 bengi ing dalam waktu sahur jam 3 bengi jam 2 bengi hum utahe para sahabat iku yastaghfiruna padha njaluk sepuro sapa para sahabat. Nek jam telu bengi dzikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Njuk sepuro paling mari Quran ja. Pengen dadi wong apik yo ngene dilatih. Senajan gak ndek wudu gak apa-apa, gak sembahyang sunat gak apa-apa. Jolere nek jam telu marek leleh la ilaha illallah la ilaha illallah. Wes iki perintahe Gusti Allah ana Al-Qur'an lho, jangan dibuat main-main. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man aktsara minal istighfar. Manutane sapane wong aktsare ku ngakeh-ngakeh noman. Sapa wong sing gelem ngakeh-ngakeh nominal istighfar sanggo njaluk sepuro. Nek ana wong sing gak leren-leren njuk sepuro ring Gusti Allah. Lantaran maca astaghfirullahal azim. Maca la ilaha illallah sak karepe. Ja'ala moko ndadekno sapa Allah lahu maring man. Ndadekno lahu maring man. Mingkuli hamin farojan sanggo sekabeh kesusahan-kesusahan ngono wae ta, makna macam-macam lho. Farojan ing kebungahan-kebungahan.
asale susah, gak leren-leren, gering-geringan, bangkrut, malah iso bunga, mergo awake waras badi pirang-pirang. Ikan di Nabi cacing ngomong, ayo sapa sing bangkrut, sapa sing gering-geringan, ayo joleran-leren jaluk sepura yang Gusti Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Malah terbalik, asale kere malah suge. Wa ming duli doiken makhrajan, langsung sekape kerupekan-kerupekan. Makhrajane kajembaran-kajembaran. Asale rupek, iya-iya, dipitik gak ngendok-ngendok. Wedus gak manak-manak, malah pitik ngendokan, wedusnya manaan. Kanjeng Nabi sang ngendikake lung sambat kaya ngono ku. Kowe aja leren-leren njuk sepura ring Gusti Allah. Senajan lantaran zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Warozakalan paring rezeki sapa Allah. Ku ing man. Gusti Allah bakal paring rezeki ring wong sing gelem ngakeh-ngakehno zikir mau. Piro jumlahi rezeki sing diparingno. Hai sulayah tasib sekirane ora bisa ngitung ngono wae. Ora bisa ngitung. Maknane macam-macam ya tasib iki lho. Kene tak maknane ora bisa ngitung sapa man. Wah, saking akeh gak kena di total. Gak kenyono-nyono. Loh, ngene iki nang dipraktekno pemunok pondok yo sing akeh njuk sepura ring Gusti Allah. Cek besok sandang pangane gampang, nek wis dadi kiai gak ono melarat yo kiai kere. Iya yo, tuku sandal ben gak iso aneh-aneh bae. Kiai kudu dirintis mulai sak sampean ngene iki, ndonga-ndonga besok cek sugih donya brana, sampean tak todong besok untuk berjuang agama seluruh Indonesia. Ya sampean kabeh iki. Niwat nggih TPQ, nggih madrasah, nggih langgar, nggih masjid. Wis gak usah ngenteni diperintahno negara, kesuwen. Negara merintahno berjuang aku entek dhuwit sak pirang-pirang entek di negara. Kae ngono iku. Niku apal kabeh geger-geger merek apa yo. Organisasi nang Jakarta ayo njuk dhuwit jare berjuang. Negara, Pak Presiden, sing berjuang agama yo ngene, sampean soteng ta iki, kirim oleh presiden ngono. Rakyate sakmenake 15.000-an kabeh lho ditata, diulangi cek iso berjuang agama. Wong presidene bae bupatine gak tau rene, gubernurnya gak tau rene. Camate kadang kala. Nah. Ndelok rakyate sakmenake ditatar cek iso dadi wong sing berjuang nagomo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika innal is inni sak temene ingsun. Iku la astaghfiru yatine njaluk sepura sapa ingsun. Aku njaluk sepura Allah ing Gusti Allah taala. Aku rino wengi njaluk sepura ring Gusti Allah. Padahal kanjeng Nabi gak duwe dosa. Dosane disepura sedaya. Kok sik njuk sepura gak leren-leren. Watu pelan tobat sapa ingsun tobat kapok gak bakal nglakoni elek maneh jenenge tobat ilahi maring Gusti Allah. Aku kapok ring Gusti Allah. Fil yaumi ing dalam saben dina. Filiame dalam saben dino sampai ina maroh peng pitung pulau ambalan. Saben dino aku tobat ring Gusti Allah peng pitung puluh. Saben dino aku njaluk sepuro Gusti peng pitung puluh. Kanjeng Nabi saya iki njaluk sepuro tobat bendino peng pitung puluh. Ditiru silakan. Corone diulang no saben dino. Di antara njuk sepuro ne kanjeng Nabi kaya apa to? Wakana ana sapa Rasulullah, sapa Kanjeng Nabi. Pil istighfar ing dalam jauhi sepuro. Kanjeng Nabi ning njaluk sepuro. Ku kata-katane ngene ya.
Allahumma firli ma qad damtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir. Di antara kanjeng Nabi njuk sepuro, silakan nek sampeyan gelem torekot pakai ini monggo, tapi kudu ngerti artine lho. Ki langsung kanjeng Nabi diwaca sakake-akeh. Allahumma hu Allah ighfir mugi nyepuro jenengan li dateng kula. Ya Allah, sama sepuro dosa-dosa kula. Maing dosa-dosa. Kodam tu kang makna asline dhisikaken. Kang wis nglakoni kula. Wamalan barang lan dosa-dosa akhir tu. Maknane asli akhir tu ngakhirno. Tapi makna murote wamalan dosa-dosa akhir tu kang durung nglampahi kula. Maka dam tu dosa sing pun kula lampahi, maakhir tu dosa sing durung kula lampahi. Dosa durung dilakoni yang juga sepuro kanjeng Nabi. Tak aneh lah ya. Ki jika wiritan dibayang-bayang no. Ya Allah, sama sepuro dosa-dosa sing pun kula lampahi lan dosa-dosa sing dereng kula lampahi. Wa malan dosa-dosa asra tukang nyamaraken kula. Dosa-dosa sing kula samarno Gusti. Wa malan dosa-dosa a'lan tukang terang-terangan kula. Dosa sing samar sing gak katok mata, dosa sing terang-terangan nyolong sapi, nyolong wedhus, pacaran. Wa ma anta wa malan dosa-dosa. Anta utahe jenengan aklamu iku luwih ngerti bi kelan mau dosa-dosa sing sampean langkung ngerti. Dosa apa? Mbon. Mini tinimbang kula. Akeh lho Gusti Allah ngertine iku dosa, tapi sampean gak ngerti nek niku dosa. Ku pirang-pirang kaya ngono ku. Anta utahe jenengan al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru. Makna murad beho ini gak makna murad tambah angel. Anta utahe al-muqaddimu kang paling disik ngono beho. Macam makna kang disik akan gak patek penak. Jenengan sing paling disik Gusti. Wa anta utahe al-mu'akhiru kang paling kari. Makna ngarek akan gak penak. Jenengan sing langkung disik, jenengan sing paling kari. Sopo Gusti Allah. Wa man tau ta jenengan ala kuli sae ngatei sekabeh suwiji sikadira niku kuwasa. Jenengan kuwasa badhe mraktekno macem-macem. Wis iku diketok rekod ya, diwaca alon-alon. Engko nek iso sampean rubah cara Jawa gak apa-apa. Iku wahai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa yang telah kita kerjakan maupun dosa yang belum kita kerjakan, dosa yang kita rahasiakan dan dosa-dosa. Terusno dhewe ditata sak kancane engko. Wiritan iki bare tengok-tengok gayane kaya drama ngono, gak apa-apa lho, Cak. Wa anil Fudail sanggo sahabat Fudail bin Iyad rahimahullah. Muka-muka melasi yang fudel sapa Allah Ta'ala. Istighfarun bila ikhlain taubatul kadzabin. Ini duduk kanjeng Nabi lho yang ngendika fudel kereng ini. Torekot paling kereng ini. Istighfarun itu njaluk sepuro marang Allah.
bila ikhlain tanpa ninggal no kesalahan-kesalahan. Gusti kalau kapok mboten badhe nyolong wedhus maneh, tapi sik nyolong wedhus terus. Sing akeh bocah wedok to Gusti kula ngrasani kanca kula kapok mboten badhe ngrasani. Sik ngrasani terus. Iki lakone wong ngene. Kapok gak elok. Kapok lombok kapok gak elok. Lombok iku lak sampean nek mangan kepedisen to. Tapi mangan maneh lho. Mangan maneh ya ngono jare kepedisen, nyatane tambah kenaan mangan lombok. Jerong jo kapok lombok. Iku tahu batul kadzabin tobaté wong kang mbujuki mbujuki kabeh. Sing ngomong fudele. Wong kapok gak bakal ngrasani, sik ngrasani. Kapok gak bakal miso sik misoi. Mbujuki. Iku waline Gusti Allah Fudel bin Iyad. Wa an Rabi'ah al-Adawiyah, iku wali wedok kondang. Sang Rabi'ah al-Adawiyah rahimahmu muga-muga melasiha ing Rabi'ah sapa Allah. Istighfaruna yahtaju ila istighfarin kasirin. Jero ca sugi pedoman tapi ki perbandingan. Utahe njaluk sepuro kita kita njaluk sepuro ning Gusti Allah kok rata tembujuki. Aku apa gak eling babar belas kata maknanya gak astagfirullah al-azim astagfirullah al-azim ngantai berkati ngantai tumpengi iwiah taju butuh apa istighfaruna butuh iya istighfarin kasihnya merenjuk sepura kang wake iya istighfarin kasih merenjuk sepura kang wake kaya apa? Aku aja putus asa. Kita ngrumangsani salah mbek Gusti Allah muga istighfare barek ngelamun. Iki butuh njuk sepuro dobel-dobel. Maksudnya akonilah nek sampean nglakoni apik durung sempurna. Terusin dijak kok ilang. Terusin dadakan wallahu a'lam. Lho, iki terusin ku apik iki tapi nek sing saetik-saetik diwaca ge pantes-pantesan. Muqaddimatun utawi iki iku pendahuluan pembukaan ya kene pendahuluan ya kene bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi bihi hidayatuna. Alhamdulillah kabeh puji ku lillahi kedue Allah. Kedue Allah. Alladzi kang bihi hidayatuna. Lantaran alhamdulillah hidayatuna utai pituduh kita utai oleh pituduh kita. Alhamdulillah ini bilantara Allah ya kena ya jika alhamdulillah itu ya hidayah itu nautu oleh pituduh kita lantaran Gusti Allah kita oleh pituduh warosaduna podo maknanya ya hidayah mek rosat pituduh kita kita oleh pituduh mergo Gusti Allah sing paring alhamdulillah. Oleh pituduh mergo mondok-mondok muga Gusti Allah sing nata, gak ditata gak mungkin sampean gelem mondok, minggat-minggat. Wassalatu ta tambahi rahmat, wassalamu tambahi keselamatan. Iku ala sayyidina Muhammad muga-muga ing atase Gusti kita Nabi Muhammad. Alqa il kang ngendika. Kanjeng Nabi ngendika Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Adabang ngulangi tata krama ni ing ingsun.
ada pangulangi tata krama ni ing ingsun Robbi sapa pangeran ingsun. Fa ahsana ngomong kok bagusaken sapa Robbi. Tak dibi ing ngulangi tata krama maring ingsun. Ing ngulangi tata krama maring ingsun. Kenek dirubah kenek tak dibi ing tata krama ingsun ya kenek. Gak usah repot-repot, mbok enak piye. Gusti Allah ngulangi aku tata krama baru aku diparingi duwe tata krama sing apik. Saman yo ngono. Saman lu iso mondok ngene iki muga Gusti Allah. Sing nonton sampean nok pondok banjur dadi wong sing pinter ngaji niki kan gampang ngono ta. Wa ala alimu kumu ngantase kawula wargane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa sohbilan sohabate Kanjeng Nabi Muhammad. Wana sijina ala sunati wong kang padha netepi-netepi kabeh ala sunati ngatasi tindak lakune Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ba'du hawi awakhiri sunati aku diundang Pak Kapolres saiki. Wis dinteni nek ngene. Kapolsek sing ngundang Pak Kapolres. Wis aku tak nekani undangane Pak Kapolres. Terusno besok Jumat maneh. Dah, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.